Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Nah, iki aku arep ngeprank Kang John. Ceritanya aku kan arep posyandu budak posyandu. Kan ibaratnya kuwi ya kerja to. Lah iki aku joki isuk ki nggugahi Kang John gak tangi-tangi. Jadi kan arep nandur gedang karo Dika. Tak prank pokoknya tak gugah sampai wonge nesu. Lah ceritane iki arep tak prank, arep tak tinggal budal kerja. Ya memang bener kerja, terakhir kerja posyandu. Tapi tunggu tak prank ben sampai nesu. Salah joki isu lho digugahi kok gak tangi-tangi ngono lho. Jublek ngrasakne. Nah, iki tak pranki nek aku arep berangkat kerja. Timbangane tak gugah gak tangi-tangi. Oke, enteni aku ngeprank Kang John. Tetot. Tetot. Nah, tadi ceritanya arep gugah kerja. Tapi alon-alon timik-timik dulu. Mare kamare poteng. Isar. Turun nang isar. Mas, Mas, jam piro ki? Digugah ijak esuk kok. Sida nandur gedang apa ora? Aduh, Bos. Ya kerja aku. Ya kerja mengko digugah ijak esuk ora tangi-tangi pegel lah. Wong lanang isine ngono. Lah kok gak kerja apa piye tak mendino? Lha digugahi ora tangi-tangi lho kok. Kerja. Siap-siap aku. Kan udah kerja. Ngesu. Orang timreng malah gak kuat ngempet guyu. Nah, aku gak kerja piye. Gila aku. Yo, Bos. Gak tangi-tangi, mulai tak prank arep kerja. Gila aku. Ngapain? Nesu. Arep tinggal kerja, Iya kok. Lah terakhir ya arep kerja. Posyandu. Dele. Di prank gak jiwa. Buang kok. Jam 09.00 lho, Bos. Geng tangi malah rupane dawul-dawul. Terakhir tinggal kerja. Maka lho. Ya. Duh aku buka kerja piye? Iya tahu. Mendino kerja kok. Aku gak kuat ngempet guyu. Ingin ngantek apa wi? Apa? Arep tak prank ngantek ngeprok kipas apa lho gak kuat ngempet guyu jambulmu lah.
Kene mendina kerja, Dre. Enggak kerja. Nah, opo. Lah terakhir kerja lho inget ya iki wis nganggo kaya ngene mah. Bapak timbangan, Mbak. Ayo. Mangan saiki wis. Ya. Kok saiki? Ya saiki. Engko ya. Jargetno kopi. Kopi mana? Kopi mana? Lihat buah nang ndi to, Mbah? Mulai kali kono. Dasar kerja. Ya, Bos. Iya, Bos. Salah sing meneh. Nada kopi. Gagal bas prankku kali ini. Kita tunggu prank-prank berikutnya. Wis tau. Jangan nesu. Iya, ya nesu, Bos. Orangnya nyapa kok iso duwe pikiran ngeprank iki piye to? Lah pegel didugai ratangi-tangi. Gara tanya-tanya piye boyo rasane piye kok. Turu lucuk sore trunggen ora lek kok. Nah. Waduh. Capek, Bos. Terus lagi sikil pusing. Aku sareng nesu tenanan ro jambulmu kaya gaul-gaul. Lah nesupnya urus samu nesu kene mendino ya mergawe kerja jajal. Kok sarep nesu. Tak menata kuwi lho. Iya, Bos. Ngarit. Ngarit sik engko tinggal mulihmu sak anune kan harus dipakan kudus. Jebatan kan nek mau ngarit kan mesisan nek kau kidul ngono kaya penak. Buang kudus e mergo peteng mulih. Oh. Maksudnya sih menak liwat mesisan liwat jon makan terus mulai nggawa. Nenek rene sok ngarit sing apa lho. Budal wis beduk kok. Dikali rentang. Arianto lho budal. Budal ngidul apa? Nyemek. Ngemek ah. Ora diternose ki ora iso nandur. Ora nek ngomong piye wong e? Ora ngomong apa-apa wong mati anu kono. Ning ndi? Ning gone Marianto kono desuk ning Kerdu. Lha tapi oleh kek ndi? Olahe? Oh, ndengi padha ra nggowo kabeh. Ora nggowo. Berarti ra ngemek to? Nyemek oleh 50. 50 ate urung dijegol. Lotong ngomong oleh 15, arti terus wedi ket nang bensin. Oh, nyetan. Juta. Nyetan. Walah, cok isuk. Aku nih kan ngenteni kuwi to, dan dito gedang kok gedang diterterno. Nah, wis kadang tak ngene bae. Apa wis? Rambutmu reok lho. Masa reak, Bos. Ngenteni ra teko-teko. Ya terus akhirnya aku nge ceplongan neh, Bos. Nge ceplongan neh. Ditambahi ceplongane. Lah kok apa le kalengos lang sitok. Arep Berarti gedangnya wis ketandur kabeh. Sing wis kang tandur kabeh. Nandur gelis nandur wi. Iso iki nyiram, soalnya nyirame kudu rumah telos kok. Iya. Terus ana sitok pisan siji selange kudune nek diesel nganggo diesel wis gelap ngono ae. Nganggo sanyo. Wes berangkat. Berangkat ya salim sik to, sayang sik. Praktek. Lho. Lah piye? Mambuiler. Mambuiler malah seger kok. Mambuiler. Wong manuk sritik sing digoleki lere. Endi tasku kae? Ya aku ya tinggali sangu. Piro 2000. Ngono kuwi lho, kerja diweni hasil jaluk meneh. Lah piye to lah tak kerja wong lanang asal tak kena wong itu kabeh kok. Lha nek aku arep metu ya sangoni ya. Yo wis kuwi ae. Guyu to lambe kembu tutut nang guyu-guyu.
ke bos. Pegai bos bojo kuwi, pegai apa? Kowe pegai apa, Bu? Pegai negeri. Negeri apa? Nggih. Kowe lho, nek arane apa? Kader. Anu kader, Bos. Cintaku sekonyong-konyong kader. Paribasan turung demek wani. Oh. Ngeyel. Panjanku. Kat. Oke. Siap, Bos. Oke, Bos. Ya budal Bos, masih ta. Kowe mlaku wae. Wis iso tenan pura wis iki. Pas iki ngono ditanya kowe iso-iso dipereng gak sitake lho. Lejengan. Nusu aku wis mluwur. Dia kerja. Wong lanang wis bendina kerja artinya kerja. Piye. Darah ini merah jendral. Nesu toh. Ngono. Ngono Bos, terima kasih absen gue hari ini. Baik, ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asal, salam sehat Bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.